wabarakatuh. Para sesepuh bini sepuh, kakong putri ingkang luhuring budi. Para satria ning negeri ingkang tansah bebelo, dumateng bebeneran lan matikan negeri. Bapak-bapak, ibu-ibu, warga negeri Indonesia ingkang kinurmatan. Saben tanggal 10 November, bangsa kita Indonesia tansah mengerti dinten ageng inggih menikah dinten pahlawan. Kita sedaya sampun sami nyumarepi bilih rikala tanggal 10 November 1945 menika ing kutha Surabaya wonten kedadosan perang ageng ing antawisipun arek-arek Surabaya ingkang ngusir bangsa manca utawi penjajah penjajah ingkang badhe njajah bangsa kita ingkang bonceng Inggris sekutu lmarap ing tanah Jawa saking gumregot lan semangatipun arek-arek Surabaya Pramila dipunsenggoyung lan kalajengaken para pejuang rakyat ing daerah-daerah senesiipun satema damel horeking donya ngantos dewan keamanan BPBB tumut cawe-cawe utawa campur tangan neng ngangi kedadosan menika para rawuh bapak-bapak lan ibu-ibu warga Indonesia para pejuang satriya negeri, negri ingkang tansah bebela bumi pertiwi ing pangetan menika boten kula jendhaken tansah sedaya lelampahan rikala tanggal 10 November nanging semangatipun pun ingkang kita betahakan soho kita tingkataken semangat peju pejuangan pahlawan kangge nindakan nindakan pejuang ing babakan pembangunan jiwa semangat 10 November taksih makan tar kantar wonten ing jajananipun sedaya warga Indonesia kangge mbangun negeri Indonesia. Kanti berjuang, berjuang, sepi impamre rame ing gawe. Kota para pejuang ing ingkang ndepani bentala bela bangsa lan negeri kangge putra put, lan putri ing tembe. Pramila Pramila monggo sesarengan kita lajengaken sedaya labuh labetipun saha pejuanganipun para pahlawan satriya ning bangsa kita. Salah beting bangsa kita sampun mertika sedaya warga lang berabayan agung kedah tansah bejuang. Mboten kangge merangi pejajah nanging kangge merangi kemalasan, kemiskinan, kebodho lan kebodohan. Pramila mboten wonten awonipun monggo ka, mangga kangge ngeningeti nge jasa-jasa sedaya labuh labetipun pahlawan kita. Ngengingaken cipta sawetawis kangge para, para pahlawan ingkang sampun gugur ing palagan inggih Medan Juang. Mugi-mugi sedaya amalan ke tepun ing palagan ing katampi wonten ngarsanipun Gusti Ingkang Maha kuasa Semanten lan mekanten atur kula, mbok bilih wonten kurangipun atur wonten wantu kula nyuwun samudra pangaksama. Mugi-mugi bangsa kita tansah pik, pikantuk tofik hidayah Saha berkahipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.